Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng, anak-anakku kabeh kelas 5 SDIT Muhammadiyah Al-Kausar. Piye kabare? Muga-muga anak-anakku kabeh tansah sehat bagas waras saka kersaning Gusti Allah ingkang Maha Kuwasa. Pinanggih melih kalian Pak Sidik lumantar pasinaon basa Jawi. Oning video iki awake dhewe wis ngancik bab telu utawa pasinaon telu kanthi ira-iraan yaiku peristiwa alam. Ana ing buku paket peristiwa alam dibasa Jawake dadi prastawa alam. Tembung prastawa saktemene iku salah kaprah. Salah kuwi kleru, kaprah kuwi dienggo wong akeh. Prastawa kuwi dudu peristiwa. Prastawa kuwi tegese cetha, tuladane tembung sampun prastawa dawuh pangandika panjenengan. Dadi wis cetha. Dawuh saka sapa kuwi mau. Nek prastawa dadi peristiwa, kuwi dadi kleru. Kleru ning salah kaprah, wis bacut dienggo wong akeh. Lah sing bener apa Pak Guru? Gantine prastawa iso nganggo kadadian-kadadian. Saiki dibuka kaca 38. Prastawa utawa kadadian kuwi padha karo peristiwa ingkang narik kawigaten. Kawigaten kuwi apa? Perhatian. Umpamane ana kobongan, kebakaran, banjir, gempa bumi utawa lindu nek basa Jawa. Ana gunung jeblug lan sak piturute. Kedadian sing mangkono kuwi mau wis ora bisa dikira-kira. Mapan kapan tekane lan sepira gedene. Mula awake dhewe kabeh kudu waspada. Waspada tegese awake dhewe kudu bisa njaga. Njaga apa? Njaga lingkungan kanthi becik. Njaga papan panggonane dhewe-dhewe. Kanthi lantip lan pamawas. Lantip kuwi apa? Pinter. Pamawas yo awas, awas eling, awas lan waspada. Muga-muga prastawa apa wae bisa gawe apik ora gawe kapitunan. Kapitunan kuwi apa? Kapitunan kuwi rugi. Nah, saiki ana wacan teks deskripsi. Teks deskripsi kuwi teks sing nggambarake. Ana ing kaca 38 ana wacan kanthi ira-iraan endut lapindo. Saiki diwaca bareng-bareng karo Pak Guru. Endut lapindo. Senajan ora ana korban nyawa, ning musibah sing disebabake mbludake endut saka sumur pengeborane PT Lapindo Brantas Sidoarjo, nuwuhake kapitunan gedhe tumrap masyarakat. Omah sing wis dibangun apik ujug-ujug rusak keluberan endut. Akibate 4.000 warga saka 4 desa ing wewengkon Kecamatan Porong, Kabupaten Sidoarjo, Jawa Timur diungsekake. Akeh warga sing kelangan pegawean, kena penyakit lan uripe dadi ora tentrem. Endut ing Kecamatan Porong, Kabupaten Sidoarjo durung bisa diatasi. Penduduk cacah 4.000-an iku warga desa Siring Jatirejo. Rena kenongo kedung bendo sing ketaman ludakan banjir endut urupe saya mrihatinake. Akibat daerah banjir endut akeh warga kang ora bisa mangkat nyambut gawe. Para warga padha melu siaga
24 jam kanggo jagani supaya endut ora mlebu omah-omah sing lagi rampung direnovasi. Ngarep lawange dibuntu nganggo blabak karo wedi. Senajan ana bantuan kendaraan saka Lapindo, saka Brimob lan TNI kanggo ngangkut warga sing ngarep ngungsi, ning cacahe ora nyukupi. Akeh warga sing nyewa kendaraan dhewe kelawan rego larang. Akeh wong padha ngalami kapitunan amarga omah lan bondo donyane padha klelep ndut. Apa meneh toko-toko sing kebak bahan bangunan kaya pipa, kayu, wesi, semen, barang-barang elektronik uga klelep ndut. Para warga amung duwe pangarep-arep supaya pihak Lapindo mangerteni sengsarane rakyat sing saiki lagi kaya ketindes. Lapindo kudu menehi ganti rugi sak murwate marang penduduk selaras karo kahanan sak durunge ana musibah bab omah, lingkungan, kesehatan lan liyane uga kudu diperhitungake. Karingkes kanthi owahan saperlune saka majalah Jayabaya Juni taun 2006. Nah, ku mau wacan bab endut Lapindo. Saiki ayo negesi tembung-tembung angel sajroning wacan. Oneng koco sekawan doso yoing halaman 40. Ning kene ana 5 kotak. Kotak pisanan tembung ing teks cerita ana tembung kapitunan. Tembung kuwi ne apa? Rugi. Tegese musibah endut Lapindo ndadekake rugine masyarakat. Nomor 2, 3, 4, 5. Goleki tembung-tembung angel sing ana ing jero wacan. Sing kowe kabeh durung ngerti. Nek durung ngerti banjur dibuka kamuse. Kamus Bahusastra Jawi utawa Kamus Jawa Indonesia. Utawa Kamus Bahasa Jawa. Bisa di-download ning Play Store. Tuladane meneh ana tembung iki samurwate. Samurwate kuwi apa? Samurwate kuwi basa ngopene sing patut. Dadi nalikane PT Lapindo pengin menehi ganti rugi karo masyarakat sing terdampak Lapindo kuwi mau kudu samurwate, kudu sing patut. Nek kelangane kuwi omah rego 100 juta ya gak merwate ya kudu 100 juta. Upamane kaya ngono kuwi. Banjur nek wis ketemu tembung-tembung angel ana ing wacan mau, coba gawenen ukara. Ukara kuwi apa? Kalimat. Saka sak tembung digawe kalimat. Nah, saiki ade ngancek ning piwulang loro. Kanthi ira-iraan maca batin. Maca batin beda karo maca teknik. Cara maca batin luwih nengenake utawa ndhisikake pemahaman utawa pangerten bab isine wacan. Tujuane maca batin kanggo ngerteni isine wacan. Teknik maca batin digunakake kanggo nglatih daya pengeling-eling lan daya penangkepe pikiran bab informasi sing diwaca. Oneng teknik pikiran dadi lambe ora oleh umi-umi, ora oleh nyuwara, tangan utawa drijine ora entuk nudingi, semono uga sirah ora entuk gedhek-gedhek. Melu obah arai wacan. Nah, maca batin kuwi intine ngendelake bab daya pengeling-eling. Dadi mengandalkan ingatan. Ora itu apa? Ora itu nyuwara, ora itu umak-umi. Ambene ora itu umak-umi.
sirai-rai itu mengamengu. Gotek ketenangan diwocok sajroning batin. Nah, yang kocok patang pulau siji, kuyono wacan gunung gamping ambar ketawang. Tinggu latihan yang omah. Coba diwocok kanti batin. Kocok patang pulau siji tekan patang pulau loro. Banjur diwang suli. Kocok patang pulau telu. Ono limang pitakon yang kono. Dijawab, ditulis ning buku paket, banjur dirampungke. Cukup semono dhisik video Basa Jawa kelas 5 ing dina iki. Muga-muga mupangati. Welinge Pak Guru, aja lali sinau dadi bocah sing pinter. Pepuntene ngatur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.